Subhanallah wong manak durin sing rangkot kaya kon. Jarang kari tel-tel ora jager iki ora sabar. Kabar ora C. Wong mana angel kene C. Aku dhuwur. Aru cericit-cericit be. Ewek bajing kegelis. Yang kora C, yang beli ngerasa kenapa wong ning dhuwur angel-kangelan mengkainen ke C. Udah beli sing matang karo sing durung. Ya weruh wong kita sing duwe wiwitane Krotok-krotok mateng bakas kreng menteh. Nah, bocah ya. Orang suruh sabar pengen mangan durian. Jagian si Cret. jagen-jagen piye si Ji maning. Ci, ngendi sirane? Wong rang masih ngene. Ya lo bukan terlalu tekan duran. Angel weteng angel nyengkal nansak nang dhuwurku. Ya ngomong beli bisa kono. Yang itu